Pripun, Pak? Lho, lah wong tukang iki kowe lho. Sing tak bayar ki ya kowe. Lah kok ada malah mbok kon penekan ki piye? Lah jare wawadam kok ngiwangi kula. Iya, ini yo rasa penekan ngene iki. Dam, Udun. Bentan tangi Darso. Wong sing nampa bayaran kono kok ora gelem rekoso. Bang Wedun, Mas. Kula tandangane. Juragan ini lho. Saja era trimo nek urip kula niku kepenak. Pak. Ijone niki pas to. Lah yo to. Lemu nyampur yo ya pas men to iki so. Ahli warna. Ning asline niki tumbas dadi yo, Pak. Tuku dadi. Aku pas men. Angger jenengan nembung ijo NU ora yo ngerti. Toko cat ngendi mawon mesti mudeng. Lah kok identik to ijo NU ki. So, ki esmu. Oke, Bu. Atur nuwun, Bu. Pak, aku tak neng pasar sik ya. Yo, Bu, aku tulung tukono kembang yo. Soalnya aku wis ora arep nekar mbayai. Oh iya. Pak, nyuwun tulung banyune niku kekentelen kok yo. Tano. Yo. Kok. Wah, nyuwun tulung sisan, Pak. Es teh ini mbok diulingke ngoten nggih. Aku malah kaya pelayanmu to, Le. Lah wong jenenge ning ngisor ya kudu manut karo sing ning dhuwur. Jenengan ning dhuwur piye? Ben iso merintah kula pripun? Allahumma anzilir rahmata wal maghfirata ala ahlil kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna jitinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Syai'alillahi lahumul fatihah. Melo Adam karo Pak RT ki mau. Pengajian ning pundi to, Bu? Iki nyekar ya ora pengajian. Nyekar teng pundi? Nyekar ning makome Mbah Yai. Yo iki Le. Mbah Yai Dul Salam. Asma jangkepe iki Abdul Salam. Ceritane Mbah Yai tutuke ning omah yo Le. Saiki ayo mulai sik. Weh, Pak RT nih. Weh. Bandi. Aku nyekar Mbah Yai ndi? Angge no, kula niku ben kemis sore mesti mriki kok. Berarti aku sing ora tau rene. Wis dipenake ya. Nggih, mangga. Nggih, mangga. Ya, Dra. Monggo, Mas. Nggih, Mas, mangga.
sok njaluk tulung ya. Napa, Bu? Arep nyambati masake. Oh, masak napa? Masak macem-macem, Dek. Wong kuwi tinggu acara kok. Oh, nggih, siap, Bu. Lah jeneng enten acara napa to? Ulang tahun pernikahan pripun, Bu? Ora. Pak RT kuwi lho arep ngekoli Mbah Yai. Oh, Mbak Dewi Salam. Heeh. Kanca-kancamu kuwi akeh sing jilbaban to, Dik? Yo akeh, Mas. Wong sing ra hijaban sak gaweane gur wong telu kok. Termasuk kowe. Iya. Lah apa kowe ora pengen melu-melu kaya kancamu nganggo jilbab ngono? Ora, Mas. Aku wi moh, Mas, nek gur melu-melu ngikuti tren fashion. Yo awalnya kan melu-melu to, Dik. Ini kan suwe-suwe dadi ibadah. Wong awake dhewe nglakoni salat wae awale ya gur melu-melu tok to. Mergane awake dhewe durung ngerti yen salat iki wajib dilakoni. Tak yo ngono to? Simple yo jane ngono, Mas. Ning kanggoku perkara kuwi iki ora gur masalah melu-melu kok, Mas. Alah, jan iki wonge angel. Masjid sing nggon kampunge dhewe kuwi mbiyen asal mulane mung langgar le. Langgar. Yo, langgar kuwi musola. Dadi sadurunge dadi masjid, langgar cilik kuwi mbiyen dibangun karo Mbah Dul Salam. Yo ning nggon langgar sederhana kuwi, cilikanku, Pak Kliwon, terus Bu Siti, Bu Rokayah, terus Mbah Kardi, karo bocah-bocah kampung Riwil kuwi sinau ngaji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah Yusuf ndi? Yusuf ra melu ngaji to? Pak Yai, niki Yusuf Pak Yai. Kok ana swara tanpa rupa? Entot. Niki Yusuf. Iki Yusuf apa Soleman? Yusuf Sulaiman. Ya wis ayo do mlebu ngaji. Niki padusane sampun dhisin apa dereng, Mbah Yai? Wis mengko, sing penting ngaji sih. Ayo mlebu. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Shadaqallahul azim. Mbah Yai kuwi piyaine bersahabat le. Bro kaya niku sinten? Bu Rokayah kuwi putrane Mbah Yai. Putrane ki mung siji kuwi tok. Mbah Kardi nggih melu ngaji to? Iya no. Mbah Kardi kuwi seangkatan karo aku le. Tur neh Mbah Kardi mbiyen ki ora cacat kaya saiki.
Wah, mocone Al-Qur'an kuwi lho. Pinter tenan Mbah Kartini. Ajeng dibetata pundi, Mbah? Ajeng kula kendadani jenengan niku lho, Mas. Sing paling gede yo Mbah Karti. Mbah Karti ku sregep le. Ora mung sregep ngajine, ning yo sregep nyapu langgar, ngiseni padasan barang. Nek ngangsuki sithik-sithik wae. Mboko saember wae. Mboten napa-napa Pak Yai. Kuat tok. Sob. Kok ora ngewangi Kang Kardi ngangsuki piye? Lah wong Kang Kardi kula ewangi mboten purun Pak Yai. Oh, Mbah Yai niku jaman dereng tuwa celokane Pak Yai. Barang wis sepuh terus diceluk Mbah Yai. Berarti jaman biyen niku sing mulang TPA Mbah Yai tok, Pak. Yo karo Mbak Rokayah kuwi mau le. Tur neh jaman semono kuwi durung ono istilah TPA ngono kuwi. Bocah-bocah kuwi ngertine yo mung ngaji ngono wae. Dadi kuwi wiwite jam 4 sore. Bareng ngasarno kae, cah cilik-cilik sinau ngaji karo Mbah Yai. Maca Al-Qur'an, ngapalke bacaan salat, ngono kuwi nganti maghrib. Lah mengko angger bar maghrib, Mbak Rokayah ngajari ibu-ibu ngaji, terus Mbah Yai ngajari bapak-bapak. Dadi le, jaman biyen kuwi durung ana listrik. Bengi-bengi nek ngaji ning langgar nganggo iki mung lampu petromak kuwi lho. Lendra, gue mau ditakokne mamimu lho. Ayo, ndang balik sik kono. Wah, jane sih pengen ngrungokke cerita Mbah Yai lho. Nggih pun, pareng riyen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, aku mau wis kondo karo mami Nevandra lho. Nek takon masake, tinggu kol-kolane Mbah Yai sesuk. Ya. Dam. Aja mlesek lho. Om Yusuf arep makoli gurune Om Yusuf. Iki berarti kula teng mriki ngantos kol-kolan niku rampung. Iya no. Ning kula minggu ngajeng Selasa kali Rebu ajeng mantuk riyen Om. Kula enten keperluan teng pondok kali teng kampus kok. Pokoke kula njaluk tulung. Niku mang dandani. Nggih, Mbah. Kula betoten tukang servis mengke. Jane niku ora rusak. Mergo kesuwen gembletak, ora tau dienggo, malah rusak. Ajeng napa to, Mbah? Ajeng tak kon masang ning masjid, Mas. Ten masjid niku pun enten speaker lho, Mbah. Niku malah anyar niku, suarane wae bening kok. Ah niku marep ngidul kok. Omah kula niku ora ten lor masjid lho, Mas. Oh, nek enten adzan jenengan mboten krungu to? Nek adzan niku tetep krungu. Mung nek pengumuman keng masjid niku lho, Mas. Sok-sok krungu. Umpama krungu ora pati cetha. Oh, alah. Kaya winginane enten siaran lelayu. Lek diran meninggal, kula yo ora krungu. Ora layak to aku. Nggih, Mbah. Benjang kula dandakne. Mengke sekalian kula betoten masjid nggih, kersane dipasang kalih penguruse. Ngopi riyen lho, Mbah. Oh. Matur nuwun. Wong tuwek iki sane kok mung ngrepoti ya, Nduk. Mboten repot kok, Mbah. Amit, Mbah. Amit. Go. Monggo, Mbah, tunjuk. Iya. Bismillahirrahmanirrahim.
Cantik nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Mbak. Kula ajeng takon angsal mboten. Tangkep napa to, Mbak? Jenengan niku kecilek pun jilbaban, Mbak. Boten. Terus mulai kapan, Mbak? SMA, Mbak. Langsung nopo cobi-cobi riyen? Kesupen kula, Mbak. Riyen niku kanca-kancane kula kan do jilbaban to. Nah, kula melu-melu. Keterusan nganti sakniki. Oh, Yo tak oleh-olehi. Makasih, Besti. Mbak, Mimin iki lho. Cilikane riyen gudungan terus. Basen gede gundulan. Gundulan piye? Rambut lho aku. Kang pundi, Mbah? Kok nggone Masno ndadakno speaker. Lo dereke kundur nggih, Mbah. Walah, ora sah. Wong bae iki arep mampir-mampir kok, Le. Nggak, Pak Kliwon. Iya, Le. Saka ngendi ki mau? Saking Nyekar, Pak, kalih Pak RT. Oh, Ten sareane Mbah Yai. melu nyekar ono to? Nggih, Pak. Aku kok pirang-pirang sasi ra nyekar ngene Mbah Yai ya. Golek sedulur saakeh-akeh. Sing adoh diawe, sing cedhak digandeng, sing raket dirangkul. Mbah Yai niku keren nggih, Pak. Tugas pokok Mbah Yai pancen nglayani warga babakan tuntunan agung. Ning saknyatane sing dilakoni Mbah Yai kuwi ngluwihi saka tugas pokoke. Mboten mengulang ngaji ngoten to, Pak. Kejaba dadi guru. Piyambake uga dadi kanca. Kadang kala dadi bapak, kadang kala uga dadi ibu. Ibu. Kowe ra wis ngrasake to? Nalika kowe susah terus dirangkul karo mamimu. Nganti seprene aku isih iso ngrasake rangkulanku. Pinuju aku susah utawa aku lagi nampa masalah. Rangkulane Mbah Yai kuwi sing iso nenangke aku. Sanalika kuwi aku rumangsa dikemuli selimut sutra sing anget lan lembut. Rangkulane Mbah Yai kuwi kaya dene babon dara sing ngkremi ndoke. Angeti yo ngayomi. Gue dibukani bapak.
Wis cep menengger anakku, tak lelo kelawan pikir. Ya la ilaha illallah, ya la ilaha ilahi, ya Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Aku ki termasuk generasi sing beruntung, Dra. Mergo ngalami urip dididik karo Mbah Yai. Jenengan, Mbah Kardi, Pak RT, Bu Siti, termasuk generasi sing beruntung nggih, Pak. Nah, generasi angkatane bapakmu, Pak Demu Bugang, Om Banti, karo Om Kabul. Cilikane ya isih sempat sinau nggone Mbah Yai. Mung wae cara dene mangan. Leh mangan durung nganti wareg. Mbah Yai wis kundur kasih dan jati. Berarti sing mboten beruntung niku generasi kula nggih, Pak. Mboten ngalami sinau bareng kalih Mbah Yai. Kowe mengko bakal nemoni Mbah Yai sing saiki.